Jinebut pahlawan putri Sriuning mustika Tuban Putra Kanjeng Sirolawe Dok prangkung pojana goro Bebilo wirat moyo Tan wurung sri huning gugur dadi kusumaning bangsa. Srihuning Cakranegara katerca ya. Srihuning mustika Tuban lan Tresna lan sabaya pati Sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang prastya anandur branti. ing Kabupaten Magetan. Ya aja sak pupuh no Mas, kuwi jenenge gandel. Rumangsa iki MC kondang aja. Oh, wis genah. Iki ngabehi. Oh, oh, ngaten Mas nggih. Heeh. Napa-napa saged lho lho ajeng ken wayang wong ya iso. Oh, awake dhewe wis tau. Heeh. Heh. Matur ageng panuwun dumateng panjenenganipun punden kala Bapak Hari sampun kersa nderek ngregengaken swasana wonten ing kalodhangan dalu punika ingkang sinarengan kalan Sekar Empu Laras. Nah, ingkang dipun pangarsani Mas Dwi Purwantara. Kanthi hajat tasakuran ulang tahun ingkang putra Genduk Ayu Angki. Ya. Umur setahun ya nak, dadi putra ingkang soleh solekah migunani tumrap nusa kelawan bangsa ugi menggahipun dumateng agami nak. Ya. Iya ben anak cah ular-ular ngoten lho penjanipun Bapak Hari. Oh, oh. Ya ora ketan sapupuh, Gak Mas. mau, gak mau. Hah? Aja maksa blah, dipaksa lara. Oh, oh. Wong sakmono gedene kok dipaksa lara kuwi ya akeh gumun iki ae. Ya nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Napa menika melih? Iki Menika anu kadang-kadang napa ngoten awake dhewe manut. Oh, awake dhewe manut. Nggih. Ya. Iki nek diterusne nggone Probolinggo ya iso ya Mas ya. Heeh, iki tak bawanane ora ketak sak pupuh. Ah. Ana kidung rumeksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jin setan datan purun paneluhan tanono wani mewah menggawe Allah gunane wong luput geni temahan tirta malih adoh tan ana nyaket mring mami lunga dudu pansena. Iki mau jenenge bawa tulak gendhuwo. Ya teruske Probolinggo to. Nah, buka saka bunga. Buka celuk. Oh ngono. Ah iya. Sik bisa iki. Ah. Mendung peteng arep udan pupur saka padha jogetan sumelake gunung Bromo ambarenge tumurune tresna aku mung tansah ngenteni. Yo enggal pala krama wae. Anu Prabalika dina wengi mangkatane mata. Kembang arum Prabalika tak sirami. Nggih. Wah, yaning mangsa kala dipun wontenaken krida mataya ingkang katindakaken waranggana cacah kalih dasa. Gendinge pangkur dibablas ning gone serampat orek-orek jangkep ca. Hah, sinarengan sekar empularas. Waranggana cacah kalih dasa mijil Tambak Masukawara ugi mijil saking Kabupaten Madiun. Para bapak-bapak ingkang badhe ngibing monggo ca, kinaturan jumeneng wonten ngajeng.